para kanca apa pada ngerti anu apa kowe ngaren kowe apa kowe wis ngerti kowe mengko tegas sing keprimen supaya kon pada eling maring tembung sepisan tegese sepisan tata krama indone kowe temen kaping telu kowe tepas nira dadi siswa sing utama suket latar telulang iut godhonge suket latar telulang iut godhonge ramah aja drengki wong urip bareng sebumi para kanca apa pada ngerti anu apa kowe ngaren kowe apa wis ngerti kowe mengko tegas sing kaprimen supaya kon pada eling maring tembung telu tegese sepisan tata krama indone kowe temen kaping telu kowe tipas lira dadi siswa sing utama janur gunung sakulon banjar patoman janur gunung sakulon banjar patoman ramah janur gunung katingaren wong bagus gasik tekane awang-awang si mega mendung terenggiling ambasi sike awang-awang si mega mendung terenggiling ambasi sike ramah tekanya wang ora tega nundung tega wang ora tega nundung kelingan kepecikane sabda lesan guru katekena wong manungsa urip aneh dunya bejane sing sabar narima uga kudu eling lan waspada lemut cingkreng maroto satane karang lemut cingkreng maroto satane karang ramah lemut cingkreng murang-muring wong seneng arang kesanding para kanca apa pada ngerti anu apa kowe ngaren kowe apa wis ngerti kowe mengko tegas sing keprimen supaya kon pada eling maring tembung katelu tegese sepisan tata krama pindone kowe tempen kaping telu kowe tepas lira dadi siswa sing utama. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali ramah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati turi rawa kolentang kembang koyanti turi rawa
kenang wong manungsa urip aneh dunya bejane sing sabar narima uga kudu eling lan waspada kelas janur kelasane wong barang gawe kelas janur kelasane wong barang gawe alamat kelas janur dempe wong seneng ngenteni simpe ya ya